Kulo KJM Professional Audio Sound System dijajal nuwun kaula nuwun kawilujengan kasarasan saha kamlian paregon Gusti ingkang maha mulya mugi tansah lumutara dhumateng kula lan panjenengan sedaya sadaya para sepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, para alim, para ulama, ugi para asatid lan ustadzat ingkang rinten dalu tansah sumadyangan kitab yang ilahi ingkang tansah kula bekteni. Selawat ugi salam mugi tetep atur kunjuk dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada saking kauningan Bapak saha Ibu ingkang dat kehormatan. Boten katelumpen panjenenganipun Bapak nimantala Ibu Mena lumantar kula panonton adicara wonten ing sing mriku ngaturaken salam pambagi kawilujengan dhumateng panjenengan sedaya. Aturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya tatang keluarga gong saking Bapak Soleh dala Ibu Rokayatun. Ugi sedaya mawon pangombyong penganten kakung ingkang keparamijil saking tlatah Gempol Gedangan Sukadadi Kadipaten Lamongan wonten ing Balewisma saking Bapak nimantala Ibu Ngaina wonten ing padukangan ingkang nama Menaor tlatah Banjarraja Kecamatan Sukadadi Kadipaten Lamongan kanthi raharja kalis ing Rubeda. Anda saking kauningan bilih samenika piringaten sarimpit sampun kantos busana ugi sampun siaga. Wonten ing siang menika badhe kawontenaken adicara manten panggih utawi temu manten. Salajengipun kanthi kebak ing kasusilan kasuwun keluarga gong ugi pangombyong penganten kakung ingkang tasih pideksa ingkang tasih nem-nem ingkang saged nderekaken tumapaking adicara manten panggih wonten ing siang menika. Untuk pengiring mempelai putra yang masih muda-mudi, kami harapkan nanti mengikuti prosesi acara temu manten, mengikuti barisan mempelai putra menuju tempat yang telah disediakan oleh kru dari Wiwin Wedding Organizer. Kebaingkang susilan kasuwun panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh hanya kecakan pinarak kanthi marikaning penggalih sinambi anggerantu tumapaking adicara wonten ing siang menika nodike adicara manten panggih megaten saking kawula nuwun Bapak saha Ibu ingkang dat kehormatan kados-kados pengantin saripun sampun siaga. Sumangga kita adani adicara manten panggih wonten ing siang menika. Raka kang kaciret tresna tinalita li ing jiwa kekandrong parasmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabdi tempramen tanono balik ing walang alisik kegodhongan data dopa samirana tan lumampah
ingkang wonten namung pangling widuat hababar kita awara samusuh ing hima himantaka pating carengkling irama mijil saking gongso kang tinabuh dinding para wiraprataka lha ngriku mula bukane kakandha madunung ing padukan ingkang nama menaor Tlatah Banjarejo Kecamatan Sukotani Kadipaten Lamongan ana priagung sakarwa sinung panjenenganipun Bapa Imam Ibu Ngainah kang katemben margi sutandha ingkang putri sinenta minangka sesotane adicara nona inggih putri rananing ayu Santiagung Indraswari ingkang sampun tingkas adilar aram remaja kinarwa dening Dimas Bagus Ahmad Nafiuddin putra kinasih saking Bapak Saleh Dalah Ibu Mukoyatun ingkang kapramijil saking Tlatah Gedangan Kecamatan Sukotani Kadipaten Lamongan kanthi mekaten kula kang minangka pandhilwara badhe hawurwaning lekasing acara manggihaken kanang putri kekalih mugi antuk wahyuning akrama kinanjar bungaing manah rejeki tansah turah anglajengaken gesang sarwenda murgi antuk binarga rahmah sange Gusti Allah kang Maha Wirah kinanti donga puji rahayu bismillahirrahmanirrahim semoga kita manggihaken kemanten kekalih semoga Tidar buko wiwarane wanci kaurian trawaca kapurane ngaca panggihing sang memaning kondo ada cahya cemloro saking dirkanto hanglo pati bitung ancala kandhek tumibeng palataran yaiku lantaring wisma kang mus kladone nengga suka pertanda ana jelantaning para rama ana prawira muda gagah prakoso mandhap saking krita kencana repepeh tidak ira jroning nala kasinong rasa suka rama ibunut ing puri warga Wandawa dedampiak mungguhing wonten prapteng sasada panggih winantening kalih kang kinalih amung kang kinasih kumepul tanpa geni arum tanpa gondo kasaruliru kembar mayang dering juru krita laksana Dukmas lan Pratiwi purnaning liru puspitoweni repaning para hapsat mangkono jalanring asmara kang musmrukti titapu jangkara kumlawining asta piningantening kali kang sarwa sarwi bebalangan gantal wujuding gondang tutur kelawan gondang asih sojane pininganten kali riyip sajaman hangga meneng karana kapitenggeng Samputri Habrawi ingkang garwa tumadha kanang asta sinartan jawat nuli sumungkem Assalamualaikum kakang syukur patukune sekolah ya kakang Waalaikumsalam yo Didi kabeh karana bungamu kakang rahayu garwaku adat Wididana kang kaprah jamaing limrah nun inggih ngajarane ngidak kanangan tik kajunjung sukune penganten kakung ingkang kanan kanthi ruruh tinapakaken ing antika dan burung antika jantar kepara pecah ambabar ngebaki latar pamore mangambar-ambar
Yo pinasuh sugedewatin kakung dening kang garwa mawi Sekar Triwarni kang kekambang ing Boko Rukmi. Sekar Mawar, Sekar Melati, Sekar Kantil kang nyasmitani. Lamun duwe nawar tembung manis lumantar ketaling ati, bisa hangkung kumanten hamba partresno kang sejati. Wis wong ayu, gede-gede tak ganti cuma nama wong kakang wong ayu. Jadi saat teman derajat Rio lan wadudyo satimbang poto. Saus yo jududung ternyata di sang pengantin putri dening sang Pinakus, sang Diahayu Lumaksana Rati cincin angit ring kang garwa. Babar tongolongan kas kabeh pitudene lumaku. Lamat-lamat Swetrawoto tugane sang pengantin putri wujud rembesing mantra sakti. Duh Gusti, pinaringono keselamatan kakang pucuk kula ingkang tansah kula pastani. Kula katut mantep kadung manjing tresna puniki Gusti. Mugi patuku Gusti tansah asa lestari dumateng katresnan kula puniki. Kemudian wis jajar sesandingan piniganten kalih Sikra kasikep sindur. Kula waksa dening Kanjeng Rama sindur wujuding sampur werna reta pinalipit werni setok. Purwa kali lampah raketing laksana Kanjeng Rama ndedonga marang Gusti Allah kang murbeng dumati. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang murbeng dumati. Tawakkaltu pasrah sepoyso alallahi yo ing atase Gusti Allah. La haula wala quwata wala quwata uga ora ana kekuatan illa billah alisyati. Kejaba kelawan toya uga kekuatan saking Gusti Allah kang maha luhur tur maha agung. Sumilah silah berdiri lampah sauraning bepoyotan ana kang arah. Manggiya bunga putraku kang ketemben tumuju ing papan kang kebak rahmah. Rina wengi tungogutan sang arah kunjuk sandhaping Gusti Allah kang maha wirang. Prabdeng Bali Astri Jodene Sasana pinanggo dening ingkang Rama. Sang bagus kawangku ing undis kanan, sang ayu kapangku ing undis kiri. Jencep ayem tentrem kalatu marem pininganten kalih kadya kalem ing palem. Ora ana bunga ora kaya dina iki. Paripura katraju
tumuju katresnanipun tani Kanjeng Rama piningaten kali kawruyan jumeneng pamidanganipun tinumbang ngastani Kang Rama sekedap Kanjeng Rama mateng kaji ngambah mantra sekti. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Lir tandur katanem ing siti subur mugi sempulur gotra panyambung gotra luhur kang wus mungkut. Cara tandhaipun wus dumugi ngatarani kacar kucur. Iya, kacar kucur. Apa to kuwi kacar kucur? Kacar kucur ya kuwi tampa kaya tampa rejeki. Angge nyobares keringet sari wujud rejeki katampi dinding pawesti. Panondo ayu agalit lambarono syukur Sikro widogos kanang rejeki arsa katuraken sangarsane ingkang ibu Kiden pidaringan pangestu. Ya ngertastani pinune ring puji besok dadi bibit kawet anggon mengalap berkah saking Gusti kang murben dumampir. Blegere priya kang kebak prasetya tinuntun ing prataning agama sinaracipta ing clantraning ento suci Arijalu Kawamuna Alanisa Sikra wangsul wonten pelenggahan sekawit jujudaning sasana pawiwahan Dadi Rarsa nglajengaken tata upacara candhaipun. Sang Prabu Anom Ahmad Nafiuddin miwahane Mas Reneneng Ayu Santi Agung Indraswar kawudan wus langgah tinanggil ing kursi kecawa senadyan mudha sratane raja wenang hamarentah astane hanggawe para danyang lan para abdi ing griya Sang Prabu Netya Kembul Bucana Andrawina Sriat Maja pengantin kalih kawuryan dulang-dulangan ingkang den resepi wujuding dedaharan kang rinajik nikmat rinengga manca sekul kang dumadi saking parida ing wuni pinercaya minangka panjalebaning Dewi Sri pinikadir kali ngonjok tirta wening tirta utawi banyu sipating mili ing pangandapan bayaken donga kalimun pinaringan watak lembah manah dene weningin toya samping nganten kaganjar weninge cipta miwa meneping kadebain holosane bari asring muntapaken dedering karsa njumbahaken kambuhing tresna kedadaan tengara saking mantrawa padha krita tiranga trungkuh mandhap ing kaburaning wis tubi dirar buku lawang krita micil paran para saripit geganjangan astana atur padha assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bude, sasana priagung kang katemben repana kaya jumbo kelawan tangan ngendi. Nuwun inggih ramane. Suwe kula dherekaken tepi darmane nampi. Para kang samya mawon pisanan gilir gumanti ngene jawat asta
karone draning tresno ing katresnan sang abisa kirapi duli kan monggo-monggo bisa suwa kula dherekaken pinarak ing dampar kang cemawis pisan monggo. Santiago Indraswari Syoko Warasipun bertangi di Pangastomo dumateng ibu lan Romo Prapteng sangasane Romo ibu lir turupu kada jengkatyo siduta sakabe bronto ing pralojo doh kanjeng ibu kula nyun tambahin suitu ngabekti bilang keputri kepeksa pinara karena ketebekti dumateng kalawai ya cahayu ora dadi kabeh wis dadi takdiring sirah sakabeh titah sayata bakal nebaikan manono anakku pangestune ibu tampan ana ya cahayu nuwun ning kono-kono cahayu jangkepono sakumu sepuyuto marang Romo kono gilir gumanti sang abendo absariya nyantong rumata ing idi pangastuti walah dalah anakku kira anakku bocah ayu cucuitanku kang satiti-titi gini-gini kira ora usah ayu pangestune bapak tampan koyo cahayu ojo goyakan titipno jiwa lan ragamu marang garwamu ya cahayu suwita kanthi temu kono-kono suwana marang bapak lan ibu mertuamu kono pinikanten kalian uli gilir kumanti angin nyonyah yang kepisangun ning ati ngalap pangastuti kang tundane bisa nyantosan kadya kang sinrating kinto suci wangson kang satu wedi anangke ridallah fi ridal walidin wasudullah fi suhudil walidin tuku sewu kelepatan engkin kulo sebo tanpa tinimbang grajeting manah saponing nolong kulo nyenta bagi di Pangastomo ing sadape pepodo paduka ibu yo cah bagus seglungguting kolang-kaling Rama lan ibu ora pati pangling karana kowe kekudanganku awit sanjroning pundung nganti kowe saiki wis tetek itu kan pangestune bapak lan ibu tampan bapak lan ibu duwe gegayuhan ngiling-ilingen kanthi temen sepisan tindakno manembah limang wektu sajroning sedina anak rengganono wis mamu kanthi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an angka 3 memanisa ing pasrawuhan angka 4 aja adoh saka para alim para ulama kine uripmu bakal tumonyon cangkem kang angka 5 syukur kuwi iki bisa nindakno ibadah suci yo kanggo mangono uripmu bakal kepak pengarah
sami dina raja marang Sarenoto pinaringan Idyaso kalipun arsa widodot citranipun kalian para piyada kang makarya arsa widodot citranipun akaling bekaling cerita ing temahing muri sejarah tan wali muhung cerita iki arsa sidimpen lami Bapak Ibu ingkang dadi rumatan kasuwun panjenengan sedaya sabar sawetawis ngrantu penganten sarimpit ingkang badhe cicitra kadang-kadang ingkang makarya wonten ing siang menika wonten Bibin Wedding Organizer saking Kalipang Sugio Lamongan wonten Fajar Jalu Fotografi ugi Mustika Multimedia kadang-kadang saking Juro Peraton KJM Professional Audio Sound System Materun. Sembekan manis padu dasar ayu paras bukan tanpa layu nimas sesotyaning ati yomun riko kang sawiji laget bumi kang hanyeksen nalikane ngucap janji ana lati KJM Professional Audio Matur ya mung siji sosotyaku mamaneku mung nimas wong ayu anyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu spesial dari kedua mempelai di siang hari ini dipersembahkan oleh Bibin Wedding Organizer yang langsung didatangkan dari Kalipang Sugio Lamongan. Momen indah nantangan terlupakan dari kedua mempelai diawadikan oleh Fajar Jalu Fotografi dan Mustika Multimedia KJM Professional dasar ayu paras mukang tanpa layu
punika kang sawiji langit bumi kang anyekseni nalikane ngucap janji ana lah